Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan niating sun ngaji krono perintah Allah krono amri keridone Gusti Allah krono murid agamane Allah krono syukur nikmate Gusti Allah nikmat waras nikmat nakalan pikiran kanggo ngilangaken sifat kebodohan berbodoh iku musuh nomor siji ingkang nimbulaken awak ora aji mergo ngaji ora kono kalurahan uga ora mameraken kedunyaan uga ora tinggal ngaji krono repot ora bakal pedot senajan namung seminggu sepisan ning orane setengah wulan sepisan mergo ati iku minangka tanduran dadi alung yen ora kenang siraman sarasa sampurnane ngaji iku limo siji meneng sarta nganggo tata krama rungokaken apa kang den mulanaken angen-angen amalaken lan nyiaraken Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulki lahi